Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala al-musannifu rahimahullah Asy-Syaikh Abu Abdillah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughirah ibn Bardasbah radhiyallahu anhu wa ardhah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi bi da'wati fi darin amin. Babu shadaqatil fitri. Babun tadi mutafaqan babu shadaqatil fitri utai kiku pebrana sedekah fitir yani zakat fitrah saun yo iku sak min syairin saka jagung cantel wa bisanatin sahihin muttasilin ilal imam al-Bukhari qala hadatsana Qabisah qala hadatsana Sufyan an Zaid bin Aslam an Iyad ibn Abdullah an Nabi Sa'id radhiyallahu taala anhu qala kunna ana sapa kita nut ilmu iku awe mangan sapa kita as-shadaqata ing sedekah yani zakat fitrah soan ing sak min syairin saka jagung cantel karena jagung cantel termasuk makanan pokok ketika itu walaupun nilainya itu lebih rendah karena yang lebih tinggi itu adalah gandum lebih tinggi lah, lebih tinggi lagi, lebih nyaman. Tapi sama-sama menjadi makanan pokok ketika itu. Jadi karena itu yang penting makanan pokok. Babu shadaqatil fitri utaki pun rana sedekah fitir. Zakat fitrah so'an kelawan sakso min ta'amin toko panganan. Apa saja yang penting termasuk panganan. Wabila ini panganan pokok. Wabila qol hadatsana Abdullah ibnu Yusuf qala barona Malik an Zaid bin Aslam an Iyad ibn Abdullah bin Sa'ad ibn Abi Sarh al-Amiri annahu satuni Iyad iku sami akrungu sapa sing Iyad Aba Sa'id al-Khudri radhiyallahu taala anhu yaqul kunna ana sapa kita para sahabat nukhrijuku ngetokna sapa kita zakat al-fitri ing zakat fitrah so'an ing sak min ta'amin tangko panganan yani panganan pokok au sa'ata sak min syair yang jagung cantel juga makanan pokok. Contoh sak min tamrin nyoko kurma kita juga dibuat makanan pokok. Kanjeng Nabi nanti dah sampai 2 bulan kalau enggak salah. Kanjeng Nabi itu namun tamer kali banyu towo sampai 2 bulan itu pernah semacam itu Rasulullah. Yani tamer kurma itu bisa menjadi makanan pokok. Contoh sak min akid sangko akid. Akid niki napa nggih? Semacam keju itu loh nih, susu yang sudah dikentalkan itu juga jadi makanan pokok. Contoh sak min zabib sangko anggur garing kismis juga jadi makanan pokok. Bab shadaqatil fitri. Jadi kalau kita akan tamar dianggap buah-buahan, zabib dianggap buah-buahan, tapi zaman sahabat itu bisa menjadi makanan pokok. Bab shadaqatil fitri sedekah fitir so'an ing sak min tamrin sangka kurma. Wa bi laqul hadatsana Ahmad bin Yunus qala hadatsana Al-Laits an Nafi' anna Abdullah bin Umar kurune Nafi' qala amara Nabi perintah sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bi zakatil fitri lawan zakat fitrah so'an ing sak min tamrin sangka kurma au so'at wa sak min syair saka jagung cantel. Qala Abdullah radhiyallahu taala anhu fajalan nas maka dadekna sapa para menungso idlahu ing bandingane sak sair mudaini ing rongmut min hintatin saka hinta karena hinta itu lebih mahal jadi sak sair itu padha karo regane rongmut hinta ya ini mungkin ijtihadnya Abdullah atau sebagian orang di antara sahabat. Jadi yang dinilai itu harganya. Karena sak itu kan 4 mud kan gitu. Sak itu 4 mud. Nah karena itu nilainya lebih mahal maka hanya 2 mud. Tapi ya yang saya paham ya jumhur sahabat, jumhur ulama semuanya harus 1 sok. Walaupun hintah, walaupun bur, walaupun syair semuanya itu harus 1 sok. 1 sok itu adalah 4 mud. Babu so'in min zabib rangno sok sangka zabib
sangka anggur garing. Biasanya wong Jawa ngarani apa? Kismis. Wabila qala hadatsana Abdullah ibnu Munir sami'a Yazid al-Adani qala hadatsana Sufyan an Zaid ibn Aslam qala hadatsani Iyad an ibn Abdullah ibn Abi Sarah an Nabi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu qala kunna ana sapa kita nutiha iku awe sapa kita ha ing zakat fitrah fi zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam so'an ing sak min ta'am sangka panganan au so'an sak min tamri sangka kurma au so'an min syair saka jagung cantel au so'an min zabib sangka anggur garing falamma ja'a Muawiyah maka nalikane teka sapa Sayyidina Muawiyah menjadi kepala negara waja'an lan teka apa as-samra ura ningali sapa kita mudan ing samud min hadza sangka iki ya dilu bandingi apa sakmud min hadza mudani ing rong mud sehingga menjadi untuk samro itu mungkin hintoh itu ya, insyaallah samro itu hintoh ya. Itu menjadi cukup rong mud, tidak sampai 4 mud, berarti hanya setengah soh. Mas sekali lagi mungkin ini jihad daripada Sayyidina Muawiyah. Kalau kita tetap sing apik ya petang mud, bahkan luweh daripada kurang. Kalau nggak salah Mbah Mun dawane sak sok itu samud kan segini dong ya. Jadi pada gini walhasil sak sok itu hanya 2 kilo berapa gitu. Kalau dimantapkan sampai 2,5 kilo atau 2 kilo berapa ya lu apik. Lebih apik luweh daripada kurang. Dak mayaribuk ila malah yaribuk. Babu sedekah kebelahit nerangna zakat fitrah sadurunge riyo wa bila qala hadatsana Adam qala hadatsana Hafiz ibn Maisarah qala hadatsana Musa ibn Uqbah an-Nafi' an Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam amara iku perintah sapa kanjeng Nabi bi zakatul fitri kelawan zakat fitrah qabla khurujin nas sadurunge metune para menungso ila sholati marang salat. Jadi waktunya mengeluarkan zakat fitrah itu mulai hari raya, berarti mulai maghribnya hari raya sampai orang-orang berangkat ke masjid, ini sampai khutbah lah, sampai khutbah. Kalau sudah khutbah namanya kodok, sudah kodok. Kalau sebelum maghrib jenenge ya takdim. Kalau takdim itu boleh sampai awal Ramadan itu boleh takdim. Cuma kalau takdim, kalau yang disodakoi itu, yang dizakati itu mati, ya, udah yang dititipin itu mati, maka kamu wajib kodok, bayar lagi. Sebelum malam rioyo, sama lu sing ketono zakat wingi-wingi nani. Dikekno nang fulan. Mustahik sing wis layak menerima zakat atau kekno kiai fulan sebagai wakil atau kepada panitia di masjid sebagai wakil kamu untuk menyalurkan zakat. Nah kok durung malam rioyo kok wis mati gitu loh. Ini kamu kewajiban bayar zakat lagi. Karena zakat kamu takdimkan itu enggak sah. Bagaimana enggak sah? Wongnya mati kan enggak sah, enggak cukup kan? Maka kamu harus melakukan zakat kepada orang yang masih hidup. Nggih. Wa bi laqal hadatsana Muadz bin Fadhalah qala jadi jamaah sekali lagi takdim zakat fitrah itu syaratnya harus masih hidup sampai hari raya. Atau enggak murtad sampai pada hari raya. Pada hari raya kok sadurunge kok murtad ya kodok sampean. Atau cuma jaluk maneh zakatin kena kepada yang layak. Abi laqal hadatsana Muadz bin Fadhalah qala hadatsana Abu Umar an Zaid an Iyad ibn Abdullah ibn Sa'ad an Nabi Sa'id al-Khudri radhiyallahu taala anhu qala kunna ana sapa kita nukhriju iku ngetokno zakat sapa kita fi adi Rasulillah ing dalam zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya mal fitir dalam riwayat fitir
soan ing saksa min ta'amin tangka panganan wa qala bi sa'id wa kana lan ana apa ta'amuna panganan kita ketika itu asyaira wa kana ta'amana gawe khabar muqaddam iku panganan kita apa asyair jagung cantel wa zabibulan kismis wal akitulan anggur garing semacam keju itu keju wa tamrulan kurma bab sedekatul fitri alal khurri wal mamluk bab kewajiban zakat fitrah itu bagi orang yang merdeka maupun budak. Setiap orang harus dizakati. Sampai anak kecil juga harus dizakati. Siapa sing kewajiban dia juragane. Lele arek kiri ya wong tuane sing kewajiban ngetokno zakati. Wa qala Zuri fil mamlukina ing dalam pira-pira budak kang litijar kanggo dagangan yo zakat dan zakati. Fit tijarati ing dalam dagangan wa yuzakalan dan zakati fil fitri ing dalam daya fitir. Jadi budak dagangan itu tijarahnya wajib dizakati. Terus anunya zakat fitrahnya juga wajib dizakati, dizakati double. Ana wong dagang budak. Dagang kan wajib zakat kan 2,5% zakatnya pedagang. Maka kalau Anda sudah memiliki bahan model dagang dan sudah satu nisab, yakni sama dengan emas, nisabnya emas ya. Berapa 20 miskol ya miskolnya emas ya. Tapi ini berupa budak. Nah, setelah 1 tahun ini kamu pegang atau kamu memutarkan budak daganganmu yang berupa budak, maka kamu wajib mengeluarkan zakat tijarah. Berapa modal budak-budak ini? Wajib dizakati. Nah kemudian sebelum haul kok melewati daya fitrah, ya wajib dizakati karena itu milik kamu. Dizakati double zakat tijarah iya, zakat orang per orang. Sebagai budak, sebagai manusia juga wajib dikeluarkan zakat. Wa bila qala hadatsana Abu Nu'man qala hadatsana Hamad ibn Zaid qala hadatsana Ayyub an-Nafi' an Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma qala faradha merdoakan jabaan Nabi sallallahu alaihi wasallam shadaqatul fitri zakat fitrah au qala tawdawu sapa rawi Ramadan ing sedekah Ramadan ala zakari ing atase wong lanang wal untalan wong wadon. Nggih. Lalek wong wadon bojone sampean, ya sampean wajib zakati. Zakati bojone karena kewajiban sampean untuk menzakati. Lalek anak sampean, anak baik lanang maupun wedok sudah balik, ya dia harus zakat sendiri-sendiri. Diniati dewi lah gak punya ya ono kasih kamu yang ngasih kepada anak-anak kamu dan dia biar diniati sendiri kalau memang nggak punya jadi asalnya gak wajib kalau memang nggak punya lo ya teman-teman sampean kok jam didik gak gelem sedekah nang anake kanggo ngetokno zakat dewi-dewi. Kalau dulu masih agak sulit cari beras nih. Dulu kan sulit cari beras nih. Dulu itu zaman Orde Lama itu setiap tahun kita mesti mengalami mangan gaplek kan. Mangan gaplek, mangan jagung itu. Zaman Orde Baru nggak nemu, mesti sego setahun terus. Walaupun masih sugih walaupun oleh utang. Negara ini sugih karena utang. Ya sampai sekarang kita kan makan cukup. Masih negara utangnya akeh. Udah lama nggak punya utang tapi melarat aja. Pelin di melarat kan di utang, apa sugih tapi teko utangnya padha gak penak kabeh. Jadi lah iso iku ya kalau kelola dengan bagus ya kita nggak perlu utang. Nggih.
Farada Nabi sallallahu alaihi wasallam sadaqatul fitri au qala Ramadan ala dzakari wal unsa ing lanang lan wadon wal khuri lan wong kang merdeka wal mamluki lan budak soan ing sakso min tamrin sangka kurma au soan min sa'id kang candel fa'adalan nas maka bandingna sapa para menungsa bihi kelawan sakso syair nisfa so'in ing setengah sok min burin kok gandum fakana mengkon sapa Ibnu Umar radhiyallahu ta'ala anhuma yuti iku paring sapa Ibnu Umar atamro ing napa kurma fa awaza al madinati min tamri mongko awaza fa'awaza mongko nggih mongko kerepotan sapa al madinati menatamri sangka kurma fa'ata mongko awe sapa al madinah syairan ing jagung cantel. Yani suatu saat al madinah kekurangan kurma akhirnya pindah ke Sa'id juga. Fakana Ibnu Umar mongko sapa Ibnu Umar iku yuti paring sapa Ibnu Umar anisogiri wal kabir sangka pecah cilik, sangka pecah gede, semua dijakati oleh Ibnu Umar, apalagi budak-budaknya. Ibnu Umar terkenal budaknya banyak. Engko lek ana apik titik dimerdekakno. Puluhan beliau merdekakno budak. Hatta ingkana sangga sedene kelakuan niku kan ana sapa Ibnu Umar yuti iku ngaturi sapa Ibnu Umar an baniin sangka pira-pira bocah cilik sangka bani an bani ya ngoten ya sangka pira-pira bocah cilik wa kana Ibnu Umar atau an bani ya sangka pira-pira anak ingsun siapa Nafi' ini nyumbang Sayyidina Ibnu Umar nyumbang kepada Nafi' agar Nafi' menjakati anak-anaknya Nafi'. Nafi' sendiri adalah bekas budaknya Sayyidina Abdullah bin Umar. Jadi bekas budak kok alim dimerdekakno. Diopeni terus tapi nah ketika waktu ngetokno zakat Sayyidina Abdullah Umar maringi kepada Nafi' anak-anaknya dikai kabeh agar mengeluarkan zakat masing-masing. Wa kana Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma yu'tiha iku awe sapa Ibnu Umar ha ing zakat alladzina ing wong akeh yang balunha kan rimo sapa alladzina ing zakat wa kanulan ana sapa kaum yutuna iku awe sapa kaum qoblal fitri sadurunge raya fitir biyamin kelawan kaca sedina au yaumain atau kaca rong dina nggih berarti ya takdim tadi itu ya takdim. Kalau takdim itu yang diberi kok mati sebelum hari raya, sebelum malam hari raya kok mati ya wajib ngodoi. Dulu anak utolar sini arek-arek Rembang biar ada utolar gini, karena akeh sing kirimane pas-pasan, akeh yang gak dikirim. Jadi oleh zakat fitrah, ditambani kok dikano kancane zakat fitrah. Kok kancane kan gande juga kancane, nampani zakat fitrah. Dikekno kancane liyane sebagai mustahikan semuanya kan orang-orang anak santri yang fakir-fakir. Jadi akhirnya zakat fitrah sitok mubeng rong kamar si A dari B kepada C terus begitu. Selesai wis kentok zakat kabeh barangnya pancet digedok bareng-bareng terus. Babu sedekatul fitri bab nerano zakat fitrah ala sogiri wal kabir yang dipecah cilik dan pecah gede. Wabi lekol hadatsana Musaddad qala hadatsana Yahya an Ubaidillah qala hadatsani Nafi' an Ibnu Umar radhiyallahu ta'ala anhu qala farada berdoa ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedekatul fitri sedekah fitir
so'an ing sak min syair sangko jagung cantel au so'an min tamrid nako kurma ala shaghir ngade bocah cilik wal kabir nggih nek bocah cilik ya wong tuane sing niati nek bocah gedhe ya diniati dhewe-dhewe wal hurri lan wong kang merdeka wal mamluk lan budak lale budak tentu yang meniati adalah juraganya karena budak tidak berhak untuk tasarruf. Kitabul Hajj. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabul Haji babu wujubil haji wa fadli. Utawi kun rano wajib haji lan kautamane haji. Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Walillahi wajib hak kedua Allah 'alan nasi wajib ing atase para menungso hajjul baiti utawi haji baitullah man uang istato akan kuasa sapa man ilaihi marang hajil bait sabilan kuasa ing dalane wa man kafara utasaba wong iku kufur apa si man dak kelem haji fa innallaha maqsaduna Allah ghaniyun iku zat kang semuki anil alamin sangka wong alam kabeh. Ada ya Islam klenik karena akeh nih Islam klenik niku. Dadi haji itu kan mana kan nyejo. Yang sejo apa? Sejo itu kan Ka'bah. Ka'bah itu apa? Ummul Qura. Mekah kan Ummul Qura. Mboke pira-pira desa. Dadi Ka'bah itu minangka pusere Ummul Qura. Utawa pusere jagat. Nek jagat karo wong mulya ndi? Mulya wong. Dadi tema haji nang gone pusere jagat anggur haji nang pusere dewi-dewi. Haji nang udeli dewi-dewi. Ngomong ngono apa krungu? Nggih pun Pak kula sampeyan tak ajeng nang udele sampeyan gitu. Allah ngono nggih. Nanti siapa yang mengkufuri tidak wajib haji ke Baitullah ya Allah enggak butuh. Tapi awas cemplung rokok kon. Wabila kana tatan Abdullah ibnu Yusuf qala barana Malik an ibni Syihab an Sulaiman ibn Yasar an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu taala anhuma qala karena on sapa al-Fadl adik Abdullah Fadl dan dia orang yang paling ganteng saat dulur. Dia Abdullah itu paling alim, Abdullah bin Abbas misalnya kanjeng Nabi. Fadl itu paling ganteng adiknya Abdullah bin Abbas. Radifa Rasulillah iku neng burine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gonceng neng khimar. Radif itu dikonceng. Fajaat mengko teka sapa imraatun wong wadon min Khus'amah sangka kabilah Khus'am. Wong ayu to ban. Faja'ala mengko tumandang sapa al-Fadl yang duru iku ningali sapa Fadl ilaiha marang wong wadon wa tanduru lan ningali sapa si wong wadon ilahi marang Fadl. Ya manusiawi dadi sing Fadl kok ana wong wedok ayu ya nguasi. Sing wong wedok kok ana lanang ganteng ya nguasi. Nanti was-wasan delok-delokan. Wa ja'ala lan tumandang sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yasrifu iku ngenggokno sapa kanjeng Nabi wajal Fadli ing wajahe Fadl, raine Fadl ila syakil akhir marang arah kang weneh. Jadi karo Nabi terus raine Fadl kene ana cok delok-delokan. Faqalat mangko dawuh mangko matur sapa si wong wadon ya Rasulullah inna faridatallah satune kewajiban Allah ala ibadihim ing ngate pira-pira kaulane Allah fil haji ing dalam haji adrakat iku nyapu apa faridatallah abi ing bapak ingsun syekhon kabiran khale wis tuwek kabir banget tuweke la yasbutu ora tetep sapa si bapak ala rahilah ing ngatasi kendaraan afa akhuju anhu mongko ana to ngajakaken bapak ingsun anhu sangka bapak. Kala dawuh sapa kanjeng Nabi, "Na'am iya." Dadi ana wong wedok matur, kanjeng Nabi jane bapak kula pun kewajiban haji. Tapi badhe berangkat kok moro-moro wis tuwek nemen wis gak iso numpak nang dhuwur unta. Mungkin ceblok. Unta itu kalau dinaiki ya unta itu. Nek wayah ngadeg niku sikile mburi sik jejeg ngoten kan. Jejeg ngoten. Ngaten-ngaten baru awak sikil ngarep jejeg. Kan untuk kan dhuwur kan. Dadi lek no nggih.
Jadi lek goceran nemen ngeten njlungup lho. Kan ngarepe ana kayune ngeten kaya cekelan ngene. Wong sing mburi ngadeg njlungup. Semono lek medun nek lungguh niku nggih nekuk sik sing mburi. Nggih. Dadi lek gak goyang nggih geblak niki sing numpani. Atau kebalik saya lupa itu. Kayak ngoten. Jadi ekstrim lah anu jungkel kali ndangake niku untone. Dadi lek gak cekelan geblak teman. Nah kanggo wong tua kan wis bahaya ngoten niku. Nah, terus anaknya wedok apakah berhak bisa mewakili haji badal untuk bapaknya? Nabi mengatakan boleh. Tentu boleh ini lek arek wedok wis tahu haji kanggo awake dhewe. Lek durung tahu haji kanggo awake dhewe gak oleh badali orang lain. Yang kedua, ternyata walaupun yang haji perempuan boleh membadali orang laki-laki, ini anak perempuan membadali bapaknya kan lanang. Wadhalik utai mengkono kejadian niku fi hajatil wada. Babu qaulillahi ta'ala Allah Ta'ala ya'tuna rijala wa ala dhamiri ya'tina min kulli fajjin amik. Ya'tuna teko sapa para menungso rijalan halim laku sikil kabeh. Wa ala kulli dhamiri nan ing para unta sing dianu. Yen diqura'ake ya nek unta sing dilatih sing unta ngoten pun. Yatina teko sapa si kaum min kulli fajjin sangka saben-saben perjajahan. Ami ikin kang ado dari mana-mana sampai dari Indonesia pun juga datang haji. Ya satu krono nyeto nekseni sapa para menungso manafi'a ing pira-pira manfaat lahum ketuwe para menungso. Fijajan ayaturukul wasi'ah pira-pira dalan kang jembar. Dadi kul fajan daban-daban dalan jembar. Wa bihi qala hadatsana Ahmad bin Isa qala hadatsana Ibnu Wahab an Yunus an Ibnu Syihab anna Salim ibn Abdullah. Salim niki putra Abdullah bin Umar, putranya yang paling alim itu Salim. Abaro iku ngabari sapa Salim ing Ibnu Syihab anna Ibnu Umar satune Rahman Ibnu Umar radhiyallahu taala anhu maqal raaitu ningali sapa ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yarkabu nete numpak sapa Rasulullah rahilatahu ing kendaraan Rasulullah bidil Hulaifa ana ing Dzul Hulaifa mikot dari Madinah. Tsumma yuhillu nuli talbiyah sapa Rasulullah hatta tastawi sanggo cicek apa si rahilah bi kelawan gawa Rasulullah qaimatan hali cecek. Jadi ini yang kemudian ulama berpendapat khilaf niate haji iku mari salat sunnah haji salat ihram atau ketika sudah naik di kendaraan. Ana sing kondo ya mari salat sunnah salat ihram ya. Jadi mari salam terus niat ihram atau setelah numpak kendaraan. Kalau sekarang kita numpak bis dan jero bis dipimpin karo pemimpinnya diajak niat bareng-bareng. Lan delok niki berarti kanjeng Nabi niate nalikane wis numpak unta. Wa bi laqal hadatsana Ibrahim qala barana al-Walid qala hadatsana al-Auza'i sami'atu yuhaditsu an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu taala anhuma anna ilal Rasulillah sadune talbiyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku min Dzul Hulaifa sangka Dzul Hulaifa. Yang sekarang di sana dibangunkan tempat masjid ono jeding wake kanggo adus sing durung adus ihram nggih, mungkin di hotel belum mandi maka bisa mandi di jeding-jeding ini. Tapi enggak pas Dzul Hulaifa dulu, kencengin tapi kencengin Dzul Hulaifa dulu enggak tahu pas sononya apa sananya ini. Nah tempat yang baru disebut dengan nama apa? Abyar Ali atau Bir Ali. Hina tawat nalikane cecek bihi kelawan Rasulullah apa rahilatuhu kendaraane Rasulullah yani untane. Rawakan ing hadis apa Anas bin Abbas radhiyallahu taala anhum ajma'in. Allah alam bisawab. Babul haji. Ya Rabbana atarafna bi annana tarafna wa annana asrafna la asrafna fatub alaina taubah tasili kulli haubah
wastur lanal aurati amin raati waghfir rabbi wa mauludina wal ali wa sairil khilal kulli di mahabbah siratin asyurah wal muslimin amin rabbi fadlan wajudan Idza